kita ora kena disepelekke. Prabu Teja Lelana nganggo pengabaran nganti mbubarake ana paperangan. Yen to aku mbacut malah kewirangan. Mata aji palemunan goleki Sukmane Yayi Werkudara aku. Sampun boten wonten ingkang dados pepalang Sang Prabu. Inggih Raden Patih, monggo kula kanthi dhateng Garing Astina Purbawasesa kunjuk dhateng Prabu Duryudana badhe dipun menapakaken Resi Gupala. Ayo tak derekke Sang Prabu. Kayune Purwasejati tansah bisa lelati
pagi Mas Gareng. Selamat pagi, Pak. Manci jam 1 langkung gangsal menit manut jam kula tegese secara tidak terasa umur awake dhewe sudah sedina. Nggih, niki. Soale pun para enjing niki. Nggih, dini hari. Mila jane yen wong ulang taun nika yen kula kok malah kewalik, kudune malah ndonga. Ulang tahun kok kewalik pripun? Nggih nek wong ulang tahun nika disuda umure kok malah seneng-seneng. Janjane niku lek panjang umur niku. Nah, mila panyuwune panjang umur. Nah, niku ya salah. Lah piye? Nah, iso niku mboten panjang umur, Mas. Lah terus yuswa sing cukup. Oh, ngono ya, Mas. Panjang umur. Lah nek 300 tahun ora mesake sing ngopeni. Nggih, mila bedane benda mati karo benda hidup. Yen benda hidup kaya dene menungsa kuwi tambah umur, adate saya suda kekuatane. Nggih. Nek yen benda mati upamane mengeti desa, gitu kelahiraning desa niku saya suwe, saya maju perkembangane kados Sugih Manik niki. Sugih Manik Agung Harjo mriki. Wah, nggih. Niki nderekaken tirakatan saha tasakuran. Tirakatan tasakuran niku nyukuri nikmat saking Gusti Kang Nyipta Jagat ingkang sampun dipun tampi dening umatipun wajib disyukuri. Nggih. Tirakatan niku lek-lekan. Nyenyuwun ing kersane Gusti Kang Nyipta Jagat apa gegayuhan sing durung kasembadan muga enggal diwujuti. Mila sabibare ngringgitan pandonga kula warga Gung Sugih Manik sak kiwa tengenipun tansah manggih rahayu wilujeng niskala tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin. Amin. Mula wong urip wonten Sugih Manik Tanggung Harjo ngriki kedah bersyukur, Pak. Oh ngoten ya, Mas. Nggih, wae bumine nggih subur, masyarakate adil makmur, birokrasi pemerintahanipun nggih transparan. Tur Pak Kades Bapak Imam Santoso tegese dadi imam sing sentosa lahir batine. Lah mula niku wong imam niku ten ngarep dhewe, mula panjenenganipun kepala desa pucuk pimpinan wonten ngajeng kiambak mbangun desane nata desane amprih maju sembarange. Nggih, nggih. Remen kula lho Mas, wis ora usah dadak nyonto darah liya bab persatuan dan kesatuan. Saestu. Sugih Manik iki wis kena kanggo tolok ukur. Nggih. Gitu. Kanggo napa niku contoh daerah liyane. Nggih. Sakiwa tengening mriki kahanan saya ayem tentrem. Saya maju wong kula wau liwat mriku nggih wonten pabrik sing kang dibangun, Pak. Oh, ngoten ya, Mas. Nggih, niki pembangunane ya maju tegese. Loh, niki sekali mendayung 230 terlampaui, Pak. Apa buktine? Bangun pabrik. Kiwa tengenipun nggih ekonomi kerakyatane bakal terangkat. Oh ngono ya, Reng? Nggih. Siji lapangan usaha untuk semua masyarakat pasti yang diutamakan masyarakat mriki Tanggung Harjo. Nggih. Umumipun. Ya. Ekonomi kerakyatan wilayah sekitarnya kos-kosan nggih payu, terus pedagang nggih payu. Niki menciptakan lapangan pekerjaan niki patut diapresiasi, diacungi jempol babakan wonten Tanggung Harjo Sugih Manik ngriki. Leres. Oh niki. Mula ora aneh yen to investor percaya upama ngedeke pabrik ten mriki mergo adem ayem tentrem kahanane kados sing kula aturke. Nggih. Yo lek-lekan sinambi rengeng-rengeng. Wong gara-gara niku rogoh-rogoh rasa. Nggih, bener Mas. Nek nalika semanten ya Mas. Nalika wayang kulit jaman semono kae ora ning gara-gara Mas, sing ngenten mung gara-gara niku metune nek lakon Cipta Wening nika. Oh, lampahanipun Cipta Wening. Nek pasar Ndara Janaka tapa ten Gua Indrakila nika nembe gara-gara tapa mahanani gara-gara lagi Petruk Garing metu. Nggih, ning sakniki saben lakon nggih. Mboten masalah kok Mas. Watone sing jeneng wayang niku mesti nganggo pakem apapun yang terjadi tetep wonten pakeme. Oh nggih. Pakeme nggih niku wayang ki tancepke ning endi? Ning debok. Ora mungkin tancepke cengel, nggih. Nggih, Bang. Terus sing jeneng napa nu Petruk niku ya anak Semar. Nggih ta, ora ning Petruk kok anak Sengkuni. Lah niku jenenge ora pakem. Oh, mboten pakem. Mula perkembangan wayang wah sakniki elok sanget napa melih maju ning jaman wonten YouTube niku. Wah, Don, sakmenika dalang sapa kari milih. Nek nggih tantangane wonten, Mas. Apa pantangane? Yen YouTube niku tantangane wonten kanggone seniman.
Satu bisa untuk mau napa jenenge sarana publikasi nggih pemasaran terus yang kedua sarana mawas diri, yang ketiga sarana belajar diri Pak. Nggih mawas diri sebabnya napa kathah sing seneng ya akeh sing ora seneng nggih kadang dicampur adukan menjadi haters mula ten donya niki nggih to penemune ora beda cacahe wong sing ning donya niki. Upamane ngeten. Upamane enten piyai 10 seneng karo Mas Gareng saka Salatiga. Nggih. Piyai 10 niku mang takoni mbaka siji ora alesane dhewe-dhewe. Kowe kok seneng Mas Gareng sebab apa? Aku mergo jogete. Nggih. Wis sebab apa? Aku mergo seneng anggone nganggo sandangan kuwi anu apa kuwi garengi pamane. Nggih. Riase resik. Terus kowe seneng lah ing ngatasé wong 10. Beda-beda. Sing disenengi wong sijine alesane beda-beda. Nggih. Mula ndewasake awake dhewe. Yo, yen ana sing ora seneng kanggo pamecut, awake dhewe kepiye bisane luwih becik. Berusaha semaksimal mungkin. Tidak ada hal yang sempurna kecuali Allah Subhanahu wa taala. Oh nggih, mula nek nyumbari wong niku padha karo nyumbari sing nyipta urip. Nah, mergo iki wis jatahe saka kono. Gitu, mergo wong gething ora kurang penyacat, wong seneng ora kurang pengalembono. Ning kabeh niku kudu diadepi kanthi kawicaksanan kabeh sedulur. Sing ngawekani dalang sijine, pelawak siji lan sijine ora usah do senggol-senggolan, gitu. Ayo padha rukun bebarengan, ngudi undake ngelmi lumantar kawruh pedalangan. Sing dicontoh masyarakat sugih manik mriki. Betul. Wis iki ana petani, ana pengusaha, gitu. Nggih. Nyatane kabeh sayek kok kapti, nggih. Sing kuat nulung sing ringkih. Sebab niku. Niki gamane ampuh paling ampuh nggih ngeten iki. Kula ten mriki wonten petani, wonten pedagang, wonten pegawe, sedanten klempak. Nah, ngerti desa niku ngresiki desane. Desa niku gampangane nak umpama raca-raca gene petani to Mas. Nggih. Petani niku lak gambane asline pacul. Pacul niku ategese nggih wonten. Apa arti dari pacul? Papat aja nganti ucul. Papat aja nganti ucul. Siji, agamane. Loro, prinsipe. Telu, kerukunane. Papat, keluargane. Oh nggih. Niki dadi prinsip agama, kerukunan keluarga niku aja nganti ucul. Yen kuwi nganti ucul, pun wis to rusak negarane, rusak desane. Disuwun karo sing nyipta jagat, aku arep ngidung, Mas. Nggih. Margi kala semanten jeng Sunan Kalijaga ki remene ya ngidung. Monggo. Nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan datan burun paneluan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput genia temahan tirta maling ado tanana nyaket mring kami guna duduk pansirna. Yo Mas Gareng genti ngidung. Ngidung lho kula kon ngidung napa? Nembang no. Apa dandang gula entuk, pocong ya entuk, asmaradana ya boleh. Ayo. Ora bengok ora krungu lho iki. Ayo. Nggih. Apa nembang apa? Kene iki wae dandang. Iya, dandang gula. Hati-hati. Gusti ingkang nyata maha luwih pinarengna paminta kawula marang sedaya pamirsa. Tiba taling kok. No. Kok marang daya masyarakat sakarepmu mugi tansah rukun ayem tentrem lan loh jinawi Bapak Imam Santoso mugi
mugi tetep mukti. Legna pemonen anu Guyub rukun kang sinedya sugih maneh tentrem ayem bagya mulya tebih saking beda. amin Niki nggih mung sak ngawur Mas, sak ngawur. Iki asline tibane kliru iki Mas. Aku yang nyadar niku arep golek ukara bingung lho. iya Niki mung sak niki mung sak donga, asline mung sak donga, Mas. nggih Wong jenenge wong donga niku lak mbok diperkenankan di mana saja dan kapan saja dan tidak memandang siapa saja. leres Nggih. mula gandeng iki lelekan yo ura-ura sik karo tetembangan Siap. nyuwun dateng Mbak Dar sini monggo Kangen kula nyuwun kula. uler kambang Kangen. coba melempar ya Kapang kalau kalih Made. nggih ora ya Mbak Puji sik Mbak Puji sik Mbak Puji iku Mbak Dar sini bagian dhewe Oh nggih, Pak. ya Mbak Puji Lah, Mbak Puji to niki, Bang. Mbak Pujiani menika sampun ngasta dados dosen. Oh, nggih. Wis rampung S2 ki menempuh S3 arep doktor. Doktor. Ora kena disangga enteng saiki. Seniman seniwati sakniki Para pengrawit iki kabeh SSN kuwi. Mas Naryo sing ngendang SSN. sarjana seni. Nggih, Mas Sigit sing demunge SSN. Sarjana seni. Tulus SSN. Niki lho. Apa we? Eskar. Wah, sarjana karawitan. Sadian Karak. Mutaro. Mbak kira nek sarjana karawitan. Sadian Karak turut pinggir dalan niku. Iya. Gitu langsung. Ora apa-apa waton halal. Lho nggih lho. Pasar Madi nggih guru SMKI Surakarta diningrat jurusan pedalangan. Oh, Pasar Madi. Iki guru. Apa kowe? Guru apa anu apa iki? Kerawitan apa pedalangan? Guru no. Guru apa? Gurukan masalah. Amin amin amin. Boten. Wong banyak lho dia. Monggo Mbak Puji, monggo. Malah ana apa le? Gareng wayang kulit sik. Oh. Iki loro kok. Nggih. Iya. Es. Saiki ganti sampeyan niki anu Mas Sudarasa. Ular kambang niku nggih
yen kula ngrungokke rekamane Bapak jaman tahun 70-an niku wis disebut gending lawas. Pun lawas nggih. Nggih to. Lah saiki pira? 2019. 19. Ulur kambang sing kepenak kok dimirengke. Lho niku hebate para. Lah rumiyin menika ingkang kripto nggih direwangi sesirih tapa brata. Terus saya ngeten ya isih nonim kok. Lho dipethuke sapa sing kepareng kripto? Nggih. Nggih. Niki barate nuwun sewu. Niki rumiyin menika ingkang kripto mboten kok pengen disebut ingkang kripto mboten ning nyatane ndayani tumrap sedaya seniman seniwati. Nggih. Iso ngayani paribasane iso tumbas sandal jepit lah Pak minim niku. Oh ngaten nggih. Saya numpak Alphard wis. Ngopo? Nggih maksude sing iso numpak Alphard nggih mergo karya-karya luar biasa. Nggih. Mila ngeten ngaturke penuwun karo para seniman sing wis kajempana angin. Nadyanto seniman biyen niku ora nganggo titel doktor profesor SSN paribasane ning iso ndadekke nah niki waranggono sing saiki sing bertitel niku mongko patokane ya mung anu Eyang Marta Pengrawit mongko ora nganggo SSN nggih ta ewadene iso napa niku nuduhke jagat karo anu para wayah-wayah sing neruske perjuangan niku dadi presiden saiki sabane luar negeri ya ta kaya Mbak Wulan, Mbak Dita niku wah wis ning Jerman, ning Paris, ning wah ning endi-endi ning Amerika Donat dan sebagainya. Nggih. Amerika Donat iki mau Slamet Riyadi ya nggih. Mula bakune ayo ditekuni. Nggih kados niki penyuwun saking jenenge Bapak Imam Santoso kalian kepala desa? Nggih, kalian Pak Nur Wibowo ngersakaken Kutut Manggung. Wah, ngopo to? Mat. Kaget aku kaya kepenyak. Mat Manggung. Mangga. Sinten? Urut saiki. Wah, lho ora kesel kok diurutke. Ora tegese diurutke sing nyekarno lho sing nembang. Oke. Kang Prihatin. Ngadeg sik. Aduh. Kene. Kula. Iya, kowe ngadeg kene. Padahal lajeng nilik catetan iso kon ngadeg kok. Ora, kowe rasa nembang. Kula mboten nembang. Ben nengok ki wae kotak kene wae. Perkara. Ya nang kene. Mangga. Nggih. Kula mboten nembang niki. Ora, wis rene sik to. Ning nonong kidang talun mangan kacang talun mil ketemil si kidang mangan lembayung kidang talun mangan kacang talun mil ketemil si kidang mangan lembayung. Iki bangsa sing ngono-ngono kuwi nemethok. Nggih, nemethok berarti ya pas ngono. Lho ket mau kok buta. Sakniki kidang. Ora, ya mung lagu kok. Enten lagu kebon apa mboten to? Ora. Kok cilik anaten to, aja ngono kuwi. Wis cilik wonge cilik aten. Ora. Nek ra ngangeni ya kaya. Ngangeni. Wo, tenan wis. Pokoke petingan kuwi ning kene mau ngayu ngono tok. Walah. Piye? Ngayu. Ayu. Iya. Ya. Nek sing nyawang tegawanu ayu. Tenan nek yo jenenge wong wedok niki nggih ngeten iki, Mas. Heeh. Paribasane mbok bentuke kaya ngopo? Nuwun sewu. Kok bentuk iki lho. Lah maksude niku jejer dedek piadeke kaya ngopo? Wanita itu adalah tiang negara, tiang rumah tangga, tiang keharmonisan. Ora ana wong lanang tanpa wong wedok. Ngono lho. Wanita itu tiang negara, tiang lanang, tiang jaler. Ya wis suwe nek tiang jaler teges iki piye? Ora enek piye? Tembunge jenengan wae pripun? Ora enek wong lanang tanpa wong wedok. Tanpa wong wedok salah besar. Loh, kowe iki tak prodo kok. Ora iso. Manusia pertama iki ya Nabi Adam to. Kuwi lanang lho. Karo Hawa. Lho, pertama Nabi Adam. Loh, kok iso kok mesti lho kowe pangkatmu apa to kok ngerti kowe? Lho, gak ngerti critane agama. Lho, kowe edan iki. Aduh, iki cah medeni. Kowe cah kelancipen ketoke kowe. Ora kok kelancipen. Piye to, piye? Zaman semono. Iya. Lho Gusti Allah ki menciptakan manusia pertama ku Nabi Adam. Wow. Aku ora pas pelajaran kuwi ora mangkat aku, Duk. Dadi ora ngerti aku. Ngono senane njur loro-loro panu kok mbok ingu senengane. Lho kok panu ndi? Lha kuwi. Lho iki kowe aja sok ngono kuwi. Aku lho sing titele dhuwur kuwi lho aku ora umuk kaya kowe lho.
Apa titelmu? Titel apa? Pangkatku ki dhuwur nuwun sewu Pak Lurah nggih pedhot kalih kula. Lho. Napa? Wis Pak Lurah kok sumbari iki lho. Lho aku ki sak ngisore malaikat. Sak ngisore malaikat. Sak dhuwure mudin. Terus napa niku? Lah ya, Mayit. Mayit. Omonganmu tengih. Lah berhubungan karo malaikat karo mudin lek ya mayit ta. Yo maksudnya ora ngono. Iya. Sak ngisore malaikat mayit iki dibobokke nggon meja. Monggo Pak Mudin nek ndongane karo lungguh. Ya bener mayit ndure mudin ngisore malaikat. Mayit tuh. Amin, Reng. Terus amin Aja sik. Aja ta. Nyepatani kancane ora kok mayit iki manungsa besok bakal dadi mayit ngono lho. Iya bakale ngono ning aja kemrungsung. Nduk Eka. Amalku rung akeh. Kowe ning kono ora takon nembang. Lah pripun? Ning ana kegiatan liyane. Napa? Wis engko sik. Ya. Utut manggung. Wis aku arep kon koprol iki. Ketara rapi. Mbak Fahmi. Perasaanku ra penak. Nggih. Ano. Ya Mbak Fahmi, mangga. Iya. Eka, wis seneng ingon-ingon manuk ta? Gue remen no. Seneng? Nggih. Apa bangsa anu apa sejenis apa sing tak senengi? Manuk sing kados niki lho, Pak. Napa niki? Manuk napa niki? Mure Medan. Oh lah. Terus diape-ape? Manuk blekok. Timbang kowe bluk bisu. Lho bisu ya apa? Bluk bisu lho ora ngerti gerendran lho gerendran. Sing iso mangani tikus ning sawah niku lho. Oh, belok ta? Kok bluk lah. Kok blok bisu lho? Ning nggonku bluk bisu kok. Oh ya wis aku percaya karo burung kaya burung hantu ya. Nah, ya ngono. Nah, aku percaya karo sampean nang jenise kok nggih. Jenis. Ayo. Oke, saiki Eka gaweane golek aqua sih, Kak. Kula pados aku ah. Ya, ayo golek aqua. Wah, nggih. Ayo golek aqua. Sampai Nyun aku Pak, nggih. aja aku wae. Mbak Fahmi. Nggih. Monggo Mbak lon-lonan. Ngombeni manuk. Ngombeni manuk. Wah. Engko nek pas cakepane, Nduk Eka. Nggih. Engko nek cakepane omben, kowe ngombeni gareng. Kula ngombeni niki. Anggepen kuwi kutut. Oh, nggih. Ya? Nggih. Oke. Wah, manut ngono iki. Ya. Aku manuke. Yo manuke. Kowe sing ngopeni. Sesuai karo gendinge to. Kudu manggung wayah ngombe ya kudu ngombe. Iya. Wayah mangan kudu mangan. Iya. Yo, Mbak Fahmi lanjut. Ngombe. Ngombeni ya. Wayah ngombe. Amben omben. Lho, cek ngombe lho, Kak. Omben omben isih omben isih alon yuk. isih omben kata omben isih omben meneh isih omben terus Cek. Interupsi. Apa? Mlebu kiro. ora apa-apa anu judoke padha Apa mbahmu kiper kuwi? Mlebu kiro pileke akut lho iki wisan. pileke akut Masa iki entuk separo dhewe lho Mas wisan lho. manut gendinge piye ta manut gending menomben hatta Ngombeni ngene sapa ora kok dadak dipletet barang ngene iki napa? ora mulane aja keduren Dipletet moncrot nyuk. aja dhuwur-dhuwur mulane rada cendhek Iya. monggo lajeng Bu Wahmi omben Kowe sedina ngombe tok to iki? isih ombe lho Bu Wahmi iki sing ngene ngombe Omben ana. omben ana nek ngombe sing tenanan mulane iki yo Aku ora ngombe ra peten. Ora petek iki kok layangno dipetheki. Ya. ko
hatta omben Sapa iki? Nduk Suci. Ayo Nduk. Pakan. Kak. Golek pakan. Golek pakan. Iya. Oh, kula niku sregep. Niku mawon sing ijo. Oh, nek mangan iku manuk iki ora waret ora. Muni senengane iku. Kutut pakane ketan ya modar. Cek. Ora apa-apa kutut anu milenial ya kaya. Longgan Pak Bayu. Ya, sesuk Nduk, so kene. Kuwi karo aku kudu kompak, ya. Entuk dolanan. Kowe bolongku apa ora? Iya, Nduk, iya, Nduk. Apa? Ya Nduk Suci, pakan. Monggo Bu Suci. Pakan. Makan. Tekan pakan. Bukan pakan. Pakan. Tiba disikon naik kocok kok piye kowe? Ora ngono mesake marang pakan. Ulung kolung. Oh, gendenge sik pakan terus. Pakan. Ya, sian manuk tenan. Woi. Alon. Ayo terus. Pakan. Mangan ki yo nganggo buah barang ben bergizi. Woi. Walah. Tukang sone kurang ajar. Piye ta? Wajar campur tahu susur kocok kok kowe. Ben Wajib karo tahu susur ya. bergizi. Modar mendelek no kutute. Wah mateni aku kowe. Pakan. Oh, tenan. Ayo. Kocok. Ya. Ayo. Sing iki lho serete ra patut. Aku nganggo upas ulo barangnya nyapa? Oh, alah. Mas. Ngapa? Oke. Ngapa aku? Pasti alot. Manuk iso ngomong nyapa to? Wong manuk nek didulang iso meneng kok. Wajib kok alot iki lho. Sumpah. Ki mlebu siji gereng tok, Mas. Yo ngene ki nganggo ngombe barang. Kok lancang ngombene wis kok. Lho, Nek kowe ora manut tembange tak ombeni dhewe lho kowe. Nah, tau beni gelem. Gelem tau beni. Kowe pilih ngombeni apa pilih makani ayo. aku milih makan. Ayo makani. Makan. Yo, makan pakan. Aja kakak. Kalau kudu akeh benang wae. Kak. Ini tak kayak pakan ini lagi. Sukses sih. Ya pakan yuk. Aku ora dadi kutut ra paten. Cuci mulut. Wajik gedang kok karo debok iki. Lah engko apa tukul gedange nek ora kayak deboke. Ora nek teh iki lho. Kurang kek ana rabuk sisa. Gen subur. Aja ngilang-ilangi bagiane, aja ngilang-ilangi sejarahe gedang kuwi mbek. Nah, pangan apa piye? Aku lak jengel tak entekke lho kowe. Wah, malah diblok dhewe. Yo, kata pakan ya, Mbak. Wes rasa pakan-pakanan. Piye gak seneng ra kowe ya? Napa? Seneng ra itu dolanan. Wah, kudu mutah kula niku. Wah. Halah. Omong-omongan karo dulurmu nyo. Nah. Ora kok ngono. Ana sing ndelok dulure tremos apa ya? Wong didulang iso raiku mbok dusi nyapa jane. Lanjut. Kancane. Sapa sing guyu mau? Pausi. Parene dadi kutut. Rene. Si. Rene. Oh kancane aku. Kancane longso mbok guyu rumah sawu. Rene.
Rene. Wis guyu telat. Rene. Bocah kok dikaplok kok lorone lecak jam aduh. Aduh, moko sing ngaplok wis sak jam mau iki. Rene. Wah, jane lak. Tak dulang. Wah, ora patuh, Mas, ora patuh. Ora patuh. Men apa? Aduh, Mau sedih nyetak aku pindho kok. Ane jeding rasi. Antun. Wah, oh iya, nggih ternuwun. Lawang kamar mandi tutupen. Nah, ngomong apa jedere biar ana sing kagungan kerja dalem kuwi. Kenapa, Mas? Aku wisin ya ta. Iya ora apa-apa wong kuwi anak. Oh, iya wis ora apa. Aku ngene-ngene iki ditelu ngene iki. Ngeten iki. Lagi mang nuwun sewu. Piye? Engko jenengan ora kuat. Mang pasrahne kula. Kon makani boleh nggo njukuk gedang ka kon makani kon masrahke kowe njukuk gedang kon makani nggih mata makan ya makani nek ora arep mangan wetenge sebat nah anu makan wadane cungar-cungiring apa wajib Putri aku Putri yo jejere sik apa arep mangane ora piye mangane iki cacing di dalam perutku kok berkibar-kibar iki oh berarti wetengmu isine cacing barang kuwi iya iki cara ana sprit ngono iso medodok lho gitu nani oh jaluk sprit aja nemoni aja ora bersyukur jaluk sprit aja iya mene wis sebal wetengku sumpah yo tutuke Mbak Dita anu terahing nonton jane pomo sing makani sabar sithik nu pas metu darane enak mah ora wajib kanginan mau iya ngene kuwi ayo ora catung lanjut balungan seru ya Mbak Wulan si Tengsu anu ya Mbak nyambut gawe kok iso leren ngopo ayo nyambut gawe suduan yo masamu lu suduan masamu kok sate kok disuduhin wetenge suduan lanjut ngakon nunggu sapa wong nembang do ngadeg iki do ranti sopan kok manusane lho go iya lanjut kaya kedek
Jos suarane elok Kapok mukaman. Ah, Kowe iki ora kaget? ora aku pengen tak butet ya. kupinge bosok ayo Oh iya. do rezeki Malah beneran kowe ora dicabut malaikat ora krungu kowe malah. Iya. lah kok ngono Malah panjang umur kowe tenang kowe. lah piye ta Lah ora pati krungu Mas. Malaikat teko dadi nyabut nyawane, jiko nyawane ngundang nyawane ora krungu. lah hubungane apa wong budhek iki dawa umure Dawa umure no. oh mergo nek layu kae tulisane sudah dipanggil gandeng dhek budhek diceluk ora krungu engko nyabrang ra iso noleh diklakson truk ya bres Ya ora ya ya. kupinge ra krungu ora ya nduk ya Mboten. Ora. Apa? Piye? Heh. Apa ta? Ku malah mat-matan rumah sama aku naksir kowe. Permasane aku ora, aku iya ya. Loh, piye to kowe? iki piye to iki omong apa Kowe iki omong apa? Iya, aku. Kowe lho omong karo tanganku nya. Saku. lanjut Apa iki? Mbak Rizky Neng plang. Ha ha. Ha ha. Seklutuk. Ha. Ha ha. ya keringan Kowe lugomu kok Klenteng mungil kae, tutuk kae kene. Kowe lugomu kok rentenir ngono ta? Ayo Dek. Wayahe linggih ya linggih. Nyanyi nembang rumah saku. Lu kok ngadeg. Ngadu kok lungguh. Ngrene wong Mangsa. Iya, Dek. sehat kok. Ngono lho. Iki pundi mau? Anggung nyama. Anggong nyambang. Iki. Manas. Ayo. Manas. Kowe ngerep kok piye tanganmu? Presiden campur Iya. Ayo lagi. Nanggung. Kempul Pak Angun. Urung. burung kok kempul gak. Wis kowe abanono dhewe. Kowe manggunga dhewe, diabani dhewe sing ngegong. Ayo. Ben. Ora usah metete kok teko malah ngoten. Ketan kong. Kempul Pak Angun. Ilo tenan. Kong. Pindho Pak Angun. Wah, jan bagus tenan. Tak gintung. Wah. Karo mbahne kok ngudang iki lho. Saking tresnane. Oh iya, saking tresnane. Lah ora ngaten to Pak Bayu. Mbok. Ayo. Ora ketakung ping 3 Bang Mangun. Wah, jan. Jojo cahe dadi. Tenan meh. Ping 4 Pak Mangun. Wah, jan. Ping 5 Pak Mangun. Oh, kae ora wancine kok ping 5. Dereng mancine. Kowe kuwi kok. Wis tek. Wong tek. Yo. Usai. Kelar mudang demit. Yo, mangga. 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 Iya. Mangga. Mangga.
Mangga. Wah. Malah saya galak. Mangga. Galak iki karo butone. Ayu suarane lom. Wis pokoke petinganku ning kene wong ayu tok. Iya. Ya nono reng, ya nono timbangan. Ya ora patek apik. Ya. Wis jan wis mung pokoke aku petinganku ning kene mung dhuwur karo ayu. Wah, lah. Ya. Kaya urip nek dhuwur. Tak iyoni timbang rusak tandurane wong kene. Sama aku. Kaya pedet. Ya karo wong wedok. Lah kok monggo. Alah. Wong mawas diri. Keluwianmu ki nggon swara. Ngono lho, nek kelemahanmu siji. Apa? Sengret lho karo ngene iki lho. Nyakok to jane. Wis aku wis Mbak Darsini nek cara panganan apa, Reng? Nika. Wajik. Wajib. Sing mlebu ning nggonku lho. Oh iya, sing darep basa sapa kuwi? Paling boten ya bupati ya. Oh, nek Mbak Puji? Mbak Puji niku paling ora nggih sosis. Sosis. Sing darep basa sapa? Paling boten camat. Oh. Terus Suci? Niku Suci. Gudi niku. Ya. Wah. Apa? Mentro. apa mentu? So mentro iki. Lho, mentro-mentro doa. Oh iya, sing darep basa sapa kuwi? Lurah no. Wah. Ora. Terus nek anu Fahmi. Mbak Fahmi, niku cara maman ngeten nggih. Heeh. Niku paling boten nggih resoles. Ora sales. Nggih. Terus nek Dita. Dita niku paling tempura. Wah, tempura. Nggih, rada amis niku. Sing darep basa sapa? Sing darep basa sapa? Bayan. Oh, Bayan. Wulan. Oh, amis ya. Wulan cara maman ngoten niku cara maman biasa ngoten niku. Apa? Niku napa niku emping. Wah, emping. Nggih, tipis kok. Sing darep basa sapa kuwi? Mari asam urat. Sing darep basa sapa? Niku paling boten ya carik lah. Wah, cari. Rizki. Dur. Hah? Wah. Niku paling boten nuwun sewu. Kados niku lho, Mas. Sing rada dawa-dawa niku napa jeneng? Apa to? Udu wastor. Kuwi panganan bodo kuwi. Lagi sih. Panganan bodo. Udu sing biasa sing lumrah-lumrah. Sik. Bangsa apa? Yo panganan sing nggo Cakwe ta ya dawa. Lah cakwe. Oh, sing darep basa sapa? Ini paling boten ya nuwun sewu nggih. Niku ya RT lah. Eka. Wah, aku mesti ora burger nek aku. Wong sayu kok. Apa? Burger. Kowe ana kowe. Apa? Gembos goreng. Wis gembos goreng. Kowe ampas tok ora ana vitamine blas. Sing mangan sapa? Tukang sot. Kilo-kilo sing cari tahu susur iki lho. Kowe tunggale gembos goreng kuwi. Gelem kowe ampas tok gembos goreng iki. Metu yo wujude padha. Metu. Ngate sak metune kok dinteni. Mbak Fahmi yo, tutuke. Ayo Bu Fahmi napa Bu Fahmi? Lho wis kok. Ombon. Nanggungnya. Terus Bos. Kopi nara, ora baleni neh. Sinten? Pinara ing kangsa Sarit piro saiki? 2 juta jare. Apa? Pasir. Wah lah. Wong gareng kok nyang lemah. Argo mendem kowe Pasir kok lemah kuwi to. Lah ya arep aku mendem kowe nggo ngolah ae. Mau tak mondasi kok. Wis dipendem pasir lek ya saya abot to. Dadi ora mambu ndi-ndi lho lagi. Masamu tuh lek kucing pendem pasir. Lanjut to kami. Kuwi semen sisan diudak jan cekli ini kok. Pramitra kami Lah ndi we? Lanjut, ayo sapa jejere. Monggo.
Oto edan betul. Ngono ae. Wilujeng rawuhipun para tamu. Budaya nglang ngopo rek? Nuwun sewu, Mas. Kowe nak kakean pola aku tak rut lho kowe kok. Aku penari bedaya lho masane. Kok iso Kok berat wae rumangsaku. Sing anteng. Yo, anu sing joget Mas Gareng. Lho iki nek lungguh karo ngemati ndelok dolanan. Ayo. Anu. Ayo. Wangi-wangi yalah betakut tot manggung panas hati. Ah. Dipunaturaken kutut manggung pamundhut saking jalanipun Bapak Haji Nur Wibowo. Oke. Mbak Fahmi mriki. Gandang apa salah? Gandang apa beda? Laku timi-timi ada taklim. Suku tanda yang kangen karo suarane Mbak Fahmi. Oh nggih, tapang sanget kula nggih. Nyuwun tulung nembangan Mbak Manis. Gagrak seragenan. Oh nggih. Bete kalian sinten? Duete tasih kalian Mas Armadi. Nggih. Nggih mboten pinarak mriki. Mriki Mas Armadi, mriki. Ora. Mriki. Sarmati. Ngopo ta? Wis enek duwete dhewe kuwi biyen pasangane ya Mas Armadi karo Mbak Fahmi. Nggih no pasangane dhewe kok nggak aja nganti. Ini Pak Sarmadi wis meneng to iki. Wah, lancar diserepeke kok ngadeg kok sik. Ngono malah gek golek catatan. Truk. Ah, mriki Pak Sarmadi. Kowe buta sing ngono, Sapa? Piye? Aku dodhe Baladewa. Baladewa. Sing ngino karo aku, dari kulitku bule. Iya. Rumangsaku praone binantang yo legane golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal grajamu ngempel loro gejang pati nyidam terblok sumuk nyamu tak tebak dadamu tak petot nganumu kowe. Apa kuwi genah? Berarti apa? Ilat. Jari. Oh, jare. Pirune. Nah. Irane lagi ra mekrok ngoten iki. Nduk iki Pak Sarmadi karo Mbak Fahmi piye, Nduk? Condrone. Iki lho. Mike dinggo. Walah. Ayo. Ora nek mik pripun? Piye Pak Sarmadi piye? Kowe ndelok Pak Sarmadi piye? Jejer Mbak Fahmi. Wah, jan menyenangkan nih kok. Menyenangkan iya. Ya condronen to, Nduk, lek Pak Sarmadi piye? Oh, sing lanang kaya tahu.
Kayak tahu, Mas. Sing putri menika kados lombok. Dadi ku lombok tembempan tahu. Bang tahu. Umpama anak sih to. Umpama dipangan ngene ya nggathuk. Oh, gathuk. Nggih. Nah, gara-gara ngomong ngerti. Pengen dicondro, Mas. Omong ngerti. Napa? Sik omongnya bar lagu ae iki nyanyi sik. Bang dhisik. Yo nyanyi sik. Niki kayak Mbak Fami. Yo manis, yo baru iki omong ya. Mau joget kok lungguh. Wong dangdut kok. Aga manis. Monggo ayo. Kak, yo nyanyi iki yo. Lepah akan aku hiwa mentah tak bobo ning kulon omah lalapane alah brambang uyah Asik-asik. Ayo nduk kabeh. aku alah hiwa konco kabeh angkat dan ojo lali ngomong Ayo nduk Eka digayemne. penayo masak mati Manis kowe pancen manis tambah manis kowe yen ora lamis yen mesem manis sing ngungkuli matu kaya bisa ngrasake jantiku ganteng mas masar mati pancen ganteng asik yo tambah ganteng yen ora masuk Mas Bayu yo aku ngeser kowe
Surabaya aku ngerti sampeyan senenge kuda Sire-sire satu kulane Jawa kowe namane dasare prasaja Mas tidak bertulang pandai bersilang awatake wong lanang Abdi Budaya Indonesia Mas Bayu Haji Merdeka Dan kaya iklan moto. Bareng sing jegleng Mas Armadi iki isone nganti obah kabeh iki. Wah, aku akhir ngemati kabel iki celiruk-celiruk ya berubah. Iya. Makasih. Mangga. Yes, Mbak Suci, mriki Mbak Suci. Aku wingi ketemu sing nak tresnani ngene. Saiki aku randar beni wis digarwakan. Boyo. Mama biyen kowe janji sarebatang saling sudah mati dapur tangga liramu ngapusi nanging aku rumah tani saiki apa-apa tanpa duweni aku menarima kasih tanpa tuntut muka-muka janji paling pangapura kula nyuwun dipun tembangaken kelinci ucul. Ayo, mumpung sih ana swasana pelok barang. Ije. Dibawani langkung rumiyin. Nyuwun dateng Mas Dedi Sugiartanto. Warung Hambawani. Monggo Mas. Nano. Wah. Aduh klinciku ucul
Eka. Nggih. Ngadeg kok, Kak. Kowe nembang kelinci ucul irama dangdut. Ya ta? Yo. Ya sing muni gendang slendem gong kenong bunang karo balungan ku alon-alon. Aku pengen ngetes gareng. Anggerku kon jem-jeman iso pas karo kendange tak kei 50 reng. Oh, nggih. Nek pasmu ping 3 ping 4 ya gari 50 ping 4 pira. Jadi kula kon joget. Ya. Agar pas jam-jamane Pas sak jam-jaman 50. 50. Oke. Dadi 5 jam-jaman ya kali 50 ping 5. 250. Janji Ya, lho adalah- tak cepaki lho, tak cepaki lho. Ya. janji adalah hutang. Ya, ayo. Oke, oke. Ya, Kak, ya, Kak. Yo. Nanu. Ya. Ngobangi utang sateruse. Ya, saya nek ora iso bali lho. Ora pas balik. Sing tak tresnani. Ya, iki saya. Ya. Pas terus iki. Lah, bali rapas kok. Terus. Wah, ora pas kok kene bali. Sing lah digandolke kok. Wah, mulane iki ketut kira mo. Bali kene. Tok gleng yo apa ono. Wah, iki bali kok. Eket. Kok 50 iki lho. Loh, nek kene siji-siji Oh bali. ya, oke. Ayo neh. Angger rapas bali lho iki. Oke. Ayo. Nane yo. Oh ya. Nah, bali. Ya piye? Ayo, ora pas kok. Apa wis gak kertas? Ayo, kene bali. Kowe tak pengen tak warai carane ben iso pas ora? Piye carane? Kayak sing ndang saweran 50 sik. Lho ki dite kono. Lho tapi kan ki sik enek 50 to. Ayo, rene bali Pengen sik. pas polo ya ki 50 oleh. Wis ben joget e. Ayo angger pas tak kei 50. Ayo. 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 Enak pas, sakit rene. Ya. Ayo. Bartolok. Kamu. Sapa? Bartolok. Lo kudu persahabatan ngono. Ayo. Kok tak kai selawe, pas mau. Ayo. Sepura ayo ketemu. Jebul ora ketemu. Aduh klinciku. Aja beda aku. Wah, 50 nih. Ya. Ya. Awake dhewe los. Ya. Ayo. Terus ke. Tak kira lagune lho, ayo. Jebul ora ketemu. Aduh klinciku. Aja beda aku. Terus Wah, pas naik. Elok tenan iki. Biasa. Meripat ngemati kendang. Iya. Iya. Iya le, ayo. Yo. jebul ora ketemu. Aduh klinciku. Aja beda aku. Ora jengglek. Kele. Bali le. Sik. Piye? Mau peraturannya pripun? Nek ora pas bali 50 ning aku. Pas jam-jaman toh? Iya. Berarti iki mau ora ngejet. Lah kok mbok jami? Loh, aku kan Wes ora iso rene. Ora pas kowe to. Rene. golek rekosan kok ngene. Ya. Mulane itu pasir. Tak kisan. Kelinci. Cukup. Lah piye? Wis cukup wis badi 100 kok. Wah. Ya ora iso nututuke no. Ya wis, 100, makasih. Wedi-wedi kelangan gitu ya. Ora kan. Wes, Nduk. 100 hake gareng. Ayo Reng, iki enek sing ngersake Apa? bajing loncat sak bawane. Kowe nggo 100 lakonono. Ayo. Lo. Ayo. Bawa sak jaiponge. Lo. Ayo mani ora iki penyunan lho. Ayo. Iya. Ya sing bawa sapa ngono. Lah sapa sih bawa? Ayo iki lho. Gak ono 50 sih. Iki aku sakit sik.
Oh, kowe iki rumah saya gampang men kowe. Ya sapa ngongkon yo ngeki 50 to. Kayak iki. Susu suape. Ora iso bone iki anu dawa kok iso 50. Kowe duit karo kodhok milih ndi? Iki milih duit. Ayo. Aku Nah kodhok suarane piye? kodhok suarane piye? Heeh. Kodhok suarane duit. Modar, garing mau biar. Aku arep tak Bungsu wong mentah. Jiko Duk, saya keduk wijatamu Duk. aku arep tak kok-koke bini. Nek ah. Jiko Ora ikhlas aku sumpah. Kodhok iki suarane duit. Iya. Ya, iki kodhok gendeng. Yo, saiki Jaipong. Sing ndang Jaipong sapa? Mas Nari apa Nanda? Nanda ki lho bar dolo ki lho. Ya, karo 50. Lho, Lho ngomong ngekon kok kowe kok. Piye? Kowe ngakon aku mau tekon. Sing ndang Jaipong Nanda apa Mas Naryo? Nanda. Nah, sing kon kowe kok karo 50. Masyaallah. Wani kongkon Yo. jawab. Wani ngongkoni tanggung jawab. Ngomong dadi dalan tuh aku iki mau. Ora dari dalang salah ngongkon ngendang. Dah, karo gak bisa. Nduk kayak ngono. Karo. Ah, ngono. Aku watake satria timbang bali wirang lu ngokeh utang. Bisa trio bosok lek iki jenenge. Saiki aku ngongkon Mas Garing joget basing lucat. 50. 200 lele. Oh iya. Nyo 200. Emoh aku. Mau piro? Kok kon ngeke-ngeke wong nek. Ora. Tenan. Iki pilih dijabut nyawane apa dijabut dite? Yo jabut dite. Ya. Wong ora pawakan rezeki ngono kuwi. Nggih ya. Iya. Bawa apa? Oh alah. Wong iki kawe kok kodhokne piye duit ngono nek aku pilih jabut nyawane ngono. Pilih jabut nyawane apa jabut dite? Jabut nyawane. Oh, tak kandhani kok nggo apa? Kaset. Mau apa? Lho. Yo kabeh ka. Oh, bawa. Sik. Mosok ora selawe. Ora iso sing. Ayo. Gunung. Ya. Mboten usah gunung nyapa ta. Lah apa senenganmu Yo apa? narah gunung petik narah bedol. Ora. Ya ka. Pandita karya wangsit. Stop. Tandek nek iki. Napa? Bawa parahyangan ana dhewe. Aku gak nek nganggo kuwi. Ora entuk. Pandita Kinarya Wangsit dudu basa Sunda. Kudu basa. Ayo, mah aku kerep krungu ngono kuwi. Gak, ayo ganti. Ganti. Ora iso. Sakit ini memang kamu. Salah. Nek bawa nek ning jenengan. Loh, salah 50. Yo Mas Bayu salah 50. Sing aturan sapa? Jenengan mau. Mau. Iki saiki Ora. ya wis to. Pawur. Bocah kok lancang. Oh alah. Ayo. Wangsit apa? Wangsit bakso. Ayo. Pangsit iki pangsit. Sik anu. Wah. Riyen nggih Pak Bayu. Ya, kowe njiko catatan ya apa? Oh, alah. Ger sing mener apa-apa wis. Isih nomok mlengkung kok bluluk ngono iki piye? Ayo. Takar Prabowo apa? Kowe malah ngejak Pak. Kiliwir. Nah, ya ente. Malah ngejak nantang sinden ki piye to iki? Ayo. Nggih, matur nuwun nggih Bapak. Ora apa-apa maca ora apa-apa. Kowe bawa maca ora apa-apa, Nduk. Nyotak 50. Kowe gelem bawa kok kene. Gelem bawa. Rene. Kan gelem bawa. Nah, rene. Bisa kan kowe. Wah, bocah kok lepeng ae. Wis. Nah, wis. Kowe alah penak men golek dit nduk kowe. Aku direwangi gembro bios kok ngene 50 mung mlayu tok. Yo. Ini. Sing penting anu kan gelem bawa. Mas Yongko dadine kaya ngapa ya Pak Bu? Ya. Iya. Patri tambal panci korek. Kapur barus sikat gigi gosokan untu. Untumu dhewe lho. Ya kah? Monggo Pak Dwijo. Kula kalian jenengan kan persahabatan nggih Pak Dwijo. Lho kowe ngongkon Pak Dwijo. Kae 50. Kae. Ora dikai ora usah ditindak. Rasa ditindak, Pak. Ayo. 50. Iki wis hukuman lho iki. Merintah 50. 50. Mangsamu apa? Oh, kere-kere bareng. Kok seneng men to kancane kula. Iji kere aja sugih. Gak ono 50 sik, nek ora usah didinding. Oh. Mangsaku ae. Enggak. Kae.
Ora tegel kakek. Lewijo kuwi jatah kuwi wis hukum pagung ngono. Mike iki. Ayo, Dok. Ayo. Kowe jane wirawiri kaya mesin fotokopi to, Ya wirawiri. kok ning kene ya nek mik kono mik padha wae kok. Kowe sakarepmu iki yo, tak bawa. Bocah nek wirawiri ditemu wong yo. Ora. Wiliwir. Ayo ngadeg. Ngatok ili-wili. Hiwilir. Oh, wili-wili apa? Maca sik kuwi lho apa diwaca? Hiwilir. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe klerut. 50. Kleru ora apa-apa. Sing penting iki gelem nembang. 50 ora apa. Apa ayang karepmu ora karepmu? Yo, tutuke. Hiliwir. Hiwilir kasep. Ayo, lanjut. Kok mau gelem bawa nyekel buku entuk duit. Kok munine duit kok. Kok munine duit ora diwehi. Ora duit ora pake. Hilir angin panggeli. Bisa di stok ra, Mas. Nano ya. Nebakana dang Nano nan Salah pedi ra pake. nyapa kok aku lak sementing anu gelem bawa oleh duit lah kowe oleh apa? Aku Oleh kodok munine duit ngono ta. Nano. Aku oleh wirang tok. Ngabarang Nano. tinang aduh Lanjut. bar niki terus niku Ya. aduh Nano. Aduh, aku ra entuk duit aduh. Nano ya. dek cicing Tetek barang. Ada cicing. Sekarang ini bosak. Yo. dek cicing muga-muga nang dipundhut ana wong nembang ora Nano. ngacat canggung wae gak apal. Wah. Ya. Cacang. Ya. Nang Nano. Ya. Nano. saben waktu Nano. Ya. dipailing Wah, ditembili. Noe. Ya. ngacacang. Wah, bocah iki sementing ngacang pindho. Aku seneng nek ngacacang ngene iki. Nano. Ya. Ben mumpung urung keram ben. Nano. Saben waktu Nano. Wah, sing basing lo Cat. Mbak Dita. Nano. Mas Gareng joget. Ayo. Kongkon ki ana 100. Oke. Nah, wis joget, Ruk. Urung. Oh, mesti ku arepan. Joget sik. Oke. kudu nyambut gawe dhisik ngono. Oh, ya ambut kae lu kok jika-jika kok. Senengane. Apa? Dua celuk. Maka yo.
sampun dipun aturaken menika bajing loncat. Sampun Jogete Mas Gareng ilok. Bajing loncat kepenak to Mas lagune? Tekeco, Mas. Enak to? Tekeco. Alhamdulillah joget ya lancar, ya ta. Panjenengan nggon beksa ya elok. Amin. Banyolan ya iso nyenengke. Nggih. Pacakan ya bagus. Ket biyen. Nggih. Ya lanjut bar bajing loncat. Lha iki mau Apa? sing ngene iki lho duit 100 mau piye? Oh iya. Iki jatahmu kok ya. Lah engke wis joget lho niki. Iya nyanya. Nah, Aku tak tekon siji wae. napa? Iki dhek 100 to. Lho engke no. Ya sapi unine piye? Mo. Mo ya wis, aku wis ngeki kowe moh lho. Mo ya wis. Yo Mbak Wulan Citengsu mriki. Lah, ngalor ngidul ngetan saling ngulon. Rono rene gawa penumpange. Ngitung oleh Mbak Wulan Citengsu. Reng, Mbak Wulan reng. Embuh. Wong dikancani piye kaya ngono kok embuh iki lho. Wulan ngarep bintang ngarep wulan yo embuh. Sampeyan Iya, itu Pak. ampun nesunan. Ora nesune sakit. Gampang stroke lho nesu ki. Ya ora ngono ning aku wis terani ya. Kok saged to Kak, ngene iya. to? Ulah bali lho, ping 3 lho. Aku isin ah. Masa aku dadi wong lanang mbok ngono kowe dadi bojoku piye? Nggih Pak Bayu. Aku nu ora masalah kok. Gelem dadi bojoku. Pegah. Aku sing gelem. Wis wedok wegah lanang meksa. Peksa no, tak pudo pari peksa. Mulane nek ana wong nawani dhuwit iki gelem mo, kok muni moh nyapa? Wis ora sapi kok. Wis ora sapi lak dhuwit lho kuwi mesti. Wis ora sapi mosok gelem ngono aku dipekok-pekokke no. Apa wong aku kodhok munine ya dhuwit kok. Sepenting itu ya Kak. Sing penting kok ngaten to Pak Bayu. Wis ora apa-apa. Inawa hama sobirin. Sabirin sapa? Sabirin bakal kopetan kono apa piye? Maksudnya wong sabar kekasih Gusti Allah. Oh nggih. Anu nggih. Wong sabar kekasih Gusti Allah nggih. Muga ndang nyanding karo sing nyipta urip nggih. Dikasihi kalau Gusti Allah. Sik ke dungane do mateni aku ape to iki. Ora. Slidro. Aja ngono, awake dhewe sik pengen roman ya, Dek ya. Sri Uning mesti katuban. Nah, pas kowe Sri Uning, Mangga. aku Wiratmaya. Sapa sing dapuk? Ilat boyo. Kula Ilat boyo iki piye? Wiratmaya. Oh, tak kira ilat boyo. Niki sing Wiratbaya padake kok krokodil apa piye? Dipun bawani sing bawa Mbak Wulan. Mangga. Nano. Ayo. sinebut pahlawan putri ababmu ki lho Mas. Apa ta? Lane marai merinding ambune kaya mayit ngono kan. Parfum mayit ngono kan. Kowe jane ayu kowe ayu-ayu ya kaya ngono. Lah napa to? Kowe ayumu berarti ora tekan jero kowe, Dik. Kok ngono? Kowe ayumu mung lahir tok, mung lamis kowe berarti lemer, kowe tresnaku karo aku kowe lemes. Lamis kok lemes iki apa? Ya ora kaya ngono. Kowe napa to? Tekoi napa to? Tekoi napa to? Lha wong kancaku kok ayu ora njero saged tekan jerone iki nyapa? Maksud aku urung tau ndelok jerone. Oh jenenge iki Mbak Wulan iki berbicara jujur apa adanya ngono lho. Iya. Malah itu ababe kok kumkuman usuk. Mak seng. Apa kok kuman usuk iki? Arep ngono ora didandani kancane ya kaya. Kowe mau dandani Susi. Lah dandan kiambak. Oh lah ayang-ayang wirung ketengan kurang minggir. Anyang-anyange apa namanya? Ayang-ayang. Anyang aduh iki ya. Siji. Ah. Iki lho kami boleh iki lho. Loh, iki duduk kamisol. Iki kami bol iki. Oh, duh iki radio angin. Pemancar iki sini. Oh iya. Iya Pak Wulan. Alah, serasa direwes, Dik. Iya.
Tangane lho. Alah tanggrang iki lho. Anggrang kok nempel. Iki mat-mat ki napa? Najis mukhaladhah ngono ta. Piye? Ayo sriune. Oh lagi nganu ning nggih dulure kula niki. Apa? Angger nembang dijak omong lali. Iya, bae turun. Ning bedane anu, nek Apa? ngene kula niku manggone teng bokong. Ah. Lah niki teng bun-bunan niki lho. Iya. Alah. iso. Ya, Bu. Sriuning Mustika. Sriuning Mustika. Ketuban. Anu Putra Kanjeng Sira lawe tak berangkang bajana Kowe iki napa to jane kok rese meni napa to? nyanding yo nyanding sikile sing sopan ngono lho. Piye to? Nyanding wedok ki yo tegap piye tangane rada kene digandeng lah kok. Lah mau piye to, Pak? Ngene kaya wong arep lomba lari kok piye. Oh, kene yo geblet nguyuh kok ya. kaya kilek no nguyuh kok sikile. Ayo nguyuh. Ya, anu. Bebelo wirat moyo Anu. tan wurung sri huning ukur sampai napa lho Aku apal minyakmu. napa Bougainville gitu. urai Wah, minyak tanah kowe. Bijare. Bijare bener insiden kok bengkel. leres napa nika lek gareng menika kan anu turunanipun anjing pelacak. Terus Syukur. Dadi runge peka ya. pekat raga. Apa niku bau dan apa rangsangan di sekitar. Syukur. Enggak keluangan digoni dhewe ya. Iya. Dadi musti kaning tuban. Alah. Nenone ya langgam. Nano. 哦 Nano. 哦 Nano. 哦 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 Nano.
ayo Mbak Rizky ngadeg rene langsung. Wah. Gubuk asmara ayo. Umpak Gonggomino. Taulan monggo lenggah. Rama seger yo. Eka yo. Elok lho jane iso pas kok njegleng. Ora mau itu 50 jane. Ayo. Ora yo lanjut. Nih. Terima kasih Mas Gareng. Tak ada gadu yang tareta mesti kata lepas jokirang. Nyuwun gungi samudra pangasami. Sahabi bareng ringgitan sugih manik tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Siap. Monggo ayo.
rire sarta pawa nuting ranu Jumas munira kamanungsan mati-mati uruhametri loso mangkono angape tira Marioneng tapane si Cokoloyo lir kadit ya mantra kini ya nontono Joko Lamar mbok siri gading malah disor kemuning mbak gagak uga gemel hamna sak dulita lae